Sik, aku ora trimo. Iki nek karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong erek nyolok mripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing goragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong ngitung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong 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 tamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunake kowe ora masalah. Aromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang alam padang ki bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning jero dadi Bagong. Mula nek nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo Simbok, kuwo. Tatahe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik Gong bol-bol ki jijiki ora. Ya men sisan soalé ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah yo. Menyang endi bapakne mau neter kadek dayan? Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Nek tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi pamane neter kadejan? Wah, ora minggat ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong, tak telehe kalih kula ora karo Bagong padha gedhe